Wis membengi ditinggal turu ora dikeloni. Jari kon turu gase. Lha piye to, Maksudku Dik? ki turu awan ra turu bengi gase. Turu awan piye to? Ya turu sore aja bengi. Bengi kan aku ditinggal turu. Lha membi tak keloni no kok. Nara tak gugah ya rambut keloni kok. Lah karepmu njaluk sing kepiye? Yo, gak juga aja gasik-gasik turune, tapi engko bengi aja bengi-bengi turu. Nah, wis turu awakmu ya kudu turu. Ngono kok ngono lho, menange dhewe ngono kok. Ya ora aku mbok tinggal turu rambut demek, rambut los-los. Lah mbok yo ngomong nak pengen ki. Lah aku wis ngodo-ngodo kamu ora peka. Ngodo-ngodo piye lho, ora ngomong kok ngodo-ngodo tok. Lah demek-demek lho. Demek-demekmu iki. Wis saiki yo. Ayo, cepetan. Mandi sih ora. Ya mbek mandi yo. Wingi wis mbek mandi saiki ning kene yo. Saiki nang ndi? Dhuwur kene. Cepetan ayo. Tak anu lho. Tak anu lho.